Ya Rasulullah salam alaika ya Rabbi anshani wa anta raji ya Rasulullah salam alaika ya Rabbi anshani wa anta raji. Oh,
عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله مولد بمكة وهجرته بالمدينة لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد. Para bapak-bapak, para ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat ingkang mugi-mugi dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus al-mukarram panjenenganipun Simbah Kiai Rahmat saking Cacapan Magelang ingkang kula dherekaken, saking Bapak Camat, Bapak Kapolsek, sedaya aparatur negara baik sipil TNI nipun sedaya aparatipun ingkang mugia sedaya dipun paring kawilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Ugi mboten kesupen dateng panitia penyelenggara pengawasan saking Dukuh Jumoyo, salam ye. Mugi-mugi sedaya ingkang sama rawuh menika khususipun masyarakat Jumoyo lan lingkunganipun sedaya kemawon mugi-mugi pikantuk berkah lan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng kita masyarakat rumiyin kula ikraraken niat ngicali sifat mazmumah, sifat ingkang awan wonten ing manah kula panjenengan sedaya supados kula panjenengan pikantuk ilmu ingkang nafi waget ndadosaken kawilujengan kita sedaya donya lan akhiratipun. Bismillahirrahmanirrahim. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. Kula ngiyakinaken bilih mboten wonten pangeran ingkang berhak dipun kemawulani kejawi namung Gusti Allah. Lan kula ngiyakinaken sayektosipun Nabi Muhammad punika utusanipun Gusti Allah. Para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat ingkang tansah kinurmatan,
Mugi kalau kurang buatan kula sebat dateng sedaya tamu undangan kakung putri ingkang mugiya sedaya kemawon nggih dongake kabeh muga-muga pinaringan rahmatipun Allah kantuk berkahipun Allah kita sedaya benjang wonten ing yaumul kiamah pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggo saniki sareng-sareng ngaji nggih alon-alon. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alaikum hadyan sadiqah fa innahu may yushaddu hadad dina yaghlibuhu. Ingkang artosipun kirang langkun panas daya mboten Bu? Ya syukur. Muga-muga panas nang donya mawon nggih. Sok nang akhirat gare kepenake, ngoten nggih. Kula suwunaken ngoten, sampean rapo panas rasake rapopo nggih. Sing pancen ra betah ayo dikei payu mung pancen ana akale nggih. Sing ana payunge monggo payungan monggo bebas nggih. Ingkang paling pokok niatipun. Niat ngaji. Niki ngaji-ngaji Islam. Orang ngaji partai, orang ngaji kelompok, golongan ormas sanes nggih. Tapi ngaji Islam tujuannya ben paringi slamet donya lan akhirat. Kalau bawa kula aturaken alaikum hadyan shadiqah satrasipun kita sebagai tiang muslim sudah barang tentu melakukan atau mengamalkan pengetahuan-pengetahuan wonten ing agami Islam. Lajeng kados pundi saenipun kita sebagai tiang muslim mengamalkan ilmiahipun apa kudu sing mempeng apa keset. Cara hadis menika sing sedeng aja kemempengen tapi sedengan kemawon. Sebab apa? Fa innahu may yushaddu hadad din yaghlibu. Wong sing nglakoni agama Islam, ngamalke agama Islam tapi kemempengen, engko bisa ndadekke males utawa keset. Lho kok ngono nggih, sebabe kemempengen. Mempeng sae, kemempengan mboten sae, ngaten. Anjur piye? Nek ngamalke iku sing sedeng-sedeng mawon, sing sekira mampu. Ning kudu dipeksa. Nafsu bujuk kudu dipeksa ora kena kula penyang sedaya lajeng glewer nuruti nafsu. Masalah peksa kudu dipeksa, nafsu harus dipaksa. Cuma nek ana ati utawa grenjeting ati ngajak supaya kon mempeng banget angen-angen eling ngono lek ngaji. Mempeng apik kemempengan. Nah, termasuk ngeten, ana wong sing mlebu Islam anyaran utawa islame wis lawas, seneng nglakoni agama Islam kaya wiridan karo Pak Kiai ben paringi selamat, paringi lancar berkah rezekinipun. Seminggu tahajud terus. Engko setengah sasi prei. Sesuai tahajud meneh, setengah sasi tahajud terus. Pitung wulan rasalat. Iki pitung wulan tahajud 10 tahun prei sak lawasean iki. Mila Gusti panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan garis besar haluan agama yang sekira manusia mampu, sekira umatnya itu mampu. Bagaimana caranya yang baik kita amalkan menurut kemampuan pribadi masing-masing. Lho ngaten. Aja kemempengen deleng-eleng ini lho. Nglakoni salat dipeksa nek ora dipeksa nafsune malah brutal mangke. Nggih, mboten? Intine kula ngajak dhateng masyarakat sinten kemawon ingkang sama ngawas khususipun nek nglakoni agama Islam alon-alon. Aja kesusu. Termeneh aja kemempengen. Kemempengen mboten sae. Nek mempeng sae napa mboten? Sae, mempeng bagus, kemempengan bagus, apik, gemagus.
Elem mboten? Ayu apik mboten? Sae kemayu. Awon metu mentele kok mboten apik. Sing apik niku sedeng-sedeng mawon. Lah, kula namung matur dhateng panjenengan sedaya, mbok menawa engko ana pengetahuan-pengetahuan sing kira-kira bisa dilakoni, lakoni tapi aja kesusu lan aja kemempengen. Paham sedaya nggih? Napa mau dikok manterangake masalah kaya ngono? Nggih. Sebab ana swijining tiang ingkang ngamalaken agama Islam nalika dong pas seneng niku dipol-pol ke temenan. Niki pas mempeng niku kaya-kaya wis lebar kaya arep ngamal terus. Biasane anggar kemempengan lebare jeglek niku biasane. Mula ape sing khairul umur aw satwa sing sedengan mawon. Ngamal-ngamal sing sedengan cukup mawon. Semono uga kula panjenengan sedaya golek rezeki ya ora usah kok ngoyo ngosok niku ora usah santai kemawon nggih. Sing pokok wajibe usah. Ha, Allah yang menentukan. Sebab rezeki wis dipanci, sugih melarat iku saking ngersane Gusti Allah. Kula panjenengan namung sak derma kewajibanipun usaha. Masalah ora oleh, engko tetep oleh, mesti oleh. Cuma wektune sing ora ngerti. Mula sak bisa-bisa nek ana wong sing duweni penghasilan sedina dodolane iso hasil akeh, iki aja kudu gunake sing akeh menurut kebutuhan kemawon, aja dibaringi nafsu. Lah umume wong nek rezekine batine akeh, upung lho akeh, saiki mangano sing sak pol-pole. Biasane mangane ya cukup iwan jahir. Gitu nggih. Biasane wis kadang-kadang malah ora tau tempe cukup. Merupung iku batine akeh terus meloncak. Kala-kala saiki mbokmu tuku apa ndas wedhus. Tuku ndas sapi, mergo gak duwite akeh. Bar kuwi meneh tambahi meneh lawa-lawa diwernani sampai ndas kirik barang di toko. Lah iku akhire mengko ndadekke males. Iki ndadekke mepeting napa rezeki. Mula sing sedengan kemawon. Aja dumeh rezekine gak akeh, gunake sing akeh. Ampun. Sesuai kebutuhan yang diukur dengan agama Islam. Paham sedaya menika nggih? Rezekine diumpamakno kaya bayangane. Kaya bayangan to nggih? Rezekine diumpamakno kaya bayangane. Yen dipuro mlayu, yen ditinggal ngetotake. Yen dipuro mlayu, yen ditinggal ngetotake. Muhammadum basyarulakal basyari. Muhammadum basyarulakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Mulayen kule rizki sing alon-alon wae. Mulayen kule rizki sing alon-alon wae. Wajibe usaha Gusti Allah kang nentokke. Wajibe usaha Gusti Allah kang nentokke. Muhammadum basyarulakal basyari. Muhammadum basyarulakal basyari. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Bal huwa kal yakuti
tibanal hajari. Maksudnya neng golek rezeki sing santai mawon, sing penting nyambut gawe melaku tumindak sak kemampuanipun piyambak, ojong kemerungsung, ngeten lho. Senajan lahire lakune cepet, atine aja sampe kemerungsung. Maksudipun ngoten. Kok dibayangke ngono rezeki kaya bayangan? Iya. Sebab Allah wis jauh, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Semua orang yang hidup dalam bumi ini, manusia, hayawan, apa saja yang hidup, dijamin Allah. Rizkine dijamin Allah. Ora ana sing keteteran, ora dijamin, pasti dijamin. Tapi Allah tidak menjamin kehendak nafsu. Loh niki lho sing jangan ngene. Ana sing muskil, nine dijamin karo Gusti Allah. Ngopo utangku ku akeh, ora lek lunasi karo Gusti Allah. Asam balik utang buru nafsu kok. Nggih mboten? Ana wong utang akeh ora lunas-lunas. Nine Gusti Allah nek disuni nyembadani, lho aku lek nyuwun nek suwe ora sembadani, apa Allah ke ra weruh? Apa piye apa budhek? Allah ora budhek, Allah tetep mau preso. Sing budhek ora preso ki kula sampean. Nggih mboten? Kula panjenengan sedaya menika nyuwun dhateng Allah wonten syarat-syaratipun. Allah menika sampun dawuh, sapa sing urip tak cukupi, tegese tak tanggung rezekine. Nanging masalah nafsu, aku ora tanggung. Kadang-kadang yo tak turuti, kadang-kadang enggak, kadang-kadang tak turuti, kadang-kadang enggak. Iki kabeh kanggo nguji. Ngerti yo? Kabeh manungsa ing alam donya sing sugih, sing melarat, sing pangkat, sing pedagang sedaya kemawon dalam ujian Allah, dalam cobaan Allah. Kula diuji, panjenengan diuji. Lha estu menika aja nganggrem ni aku iki mbok kering, kira gablek duit, nggih diuji karo Gusti Allah. Banjur sing sugih ora kleru. Sing sugih diuji karo Gusti Allah, syukur apa ora? Sing ora gablek duit, sing fakir miskin dicoba oleh Allah, sabar apa ora? Sedaya menika dalam ujian Allah. Mengko nek wis mati rampung tutup buku. Dadi sing diuji niku ora kok wong mati. Wong urip termasuk kula panjenengan sedaya hidup wonten ing alam donya menika masih dalam ujian Allah, masih dalam penyutingan Allah, masih dalam pengfilman Allah. Kabeh difilm, kabeh difoto, kabeh disyuting, kabeh direkam. Anjen kok nek buka mengko nang ora-ora mahsyar. Nang alam donya kumpul karo sapa? Yuk syarul mar'u ma'a man ahabba. Wong sing nang alam donya kumpulane karo wong-wong sing apik, besok ing akhirat tetep dikumpulake kalih tiang-tiang ingkang sae. Allahumma. Nang alam donya kumpulane karo bajingan-bajingan, tukang korupsi, besok nang kono dikumpulake karo tukang korupsi. Nang Quran wis didhawuhke, nengke wae wani korupsi kuwi. Ben nang namawon entenono, sok iku calone nang neraka kuwi. Lah ngaten to nggih? Lah kula panjenengan sedaya kados pundi khususipun kita sebagai warga negara Indonesia melihat negara yang seperti ini, bagaimana alangkah baiknya? Apakah kita harus ikut-ikutan? Jangan. Sing luweh apik wonten ing zaman menika, khususipun ing zaman akhir, pendekatan diri kepada Allah menika. Ora perlu ana grubyuk umume wong, mboten perlu. Pendekatan diri kepada Allah. Lho carane piye? Apa sing didhawuhke lakoni, apa sing dilarang didoi. Ra ngoten. Niki carane. Nah, terus carane meneh piye? Nek wis pancen mangsane iki salat, ya salat. Senajan durung iso lagi nang pasar dodolan, tapi wis manjing salat, atine krentek, salat tetep tak lakoni sak jerone waktu salat. Iki kok wis asar, iki kula panjenengan sedaya sebagai orang muslim wajib ngazam.
Iki kok wis asar? Ya, aku tak salat sak jerone asar. Iki nggak ribut, nggak ngedoli dodolan. Engko nek ora didoli ndak do mlayu lunga aku ora oleh dhuwit, mulo tak dodolan sik. Nanging salat tetep tak lakoni sak jerone wektu salat asar. Aja kok muni lentengi, engko wae salat engko bengi bar isya. Qadha. Aja mboten sae ngaten menika. Sak-sak wonten ta nggih? Alah saiki nggih golek dhuwit kaya ora apa-apa. Tapi asa maghrib isa engko didobel rentengi pisan gunggung keprok niki mboten pareng. Lah niki niteni kula pengestu wis cedhak padha ngeten. Nek ana adzan enggal-enggal terus salat apa ora? Terus nalika nglakoni ibadahku rasane enteng apa abot? Niki mawon. Monggo mang kita mawas diri nggih, kula arep ra maca sapa-sapa. Iki upama ardung lakane salat. Awan-aman biasane. Panas purungsang, apa kita kudu terus salat? Kusik, laremno sik, angen-angen digumathoke sik, wudu nindakake salat, ditata atine, aja asal salat. Niki carane. Apa motive iso dereng kula nggih tasih latihan mawon kok dereng saged. Namun gane kula ngertos jalane ngaten, panjenengan tak ajak, mbok menawa aku iso tenang tentrem, panjenengan ya melu tenang tentrem. Kaya ngopo senenge duwe guru kok anak buahe do tenang tentrem kabeh. Nggih, mboten? Kula tetep mawon, senajan anak buah kula sedaya murid kula. Perno-perno. Sing salate mempeng ya ana, sing tahajute ndak bengi tahajut rono. Sing teko blas ora tau salat ya ana. Atau mawon salat iya ning bengi ra tau nek awan nek dhuwur asa mari bisa kaya ngene iki ya lek ngaji teko setiap ngaji apa malam rebo apa ahad disiplin Jumat ngaji nanging nek salat prei terus durung gelem lah wong kaya ngene iki wong apa ngertos mboten sampean wong ngerti wong ana apa jenenge ngerti mboten wong urip. Ayo wong urip masyaallah mati. Lah wong urip kok ngono kuwi, wong urip iki warna-warna, ana sing lepi tutuh, ana sing durung. Lah muga-muga ingkang sumangaos, muga-muga pikantuk pitutus daya nggih. Khususe lek nglakoni salat khususipun. Kejaba iku salat kejaba paling penting banget dikendikaken inna salata tanha 'anil fakhsya'i wal munkar. Salat iki paling bisa nyegah kemungkaran, bisa nyegah keelekan. Wong salate bagus liyane mesti bagus. Mboten kenging mboten. Wong salate bagus, jamaahe bagus, ora kelakon tumindak elek. Tetep mawon lakune apik. Sebab kanggo pokok salate apik mesti lakune liyane apik. Jare sampean muskil, mboten mesti pamukti, pamukti. Napa? Ngen kula niku jamaahe bendina ajek. Salate ajek. Ane kok sok tukang ngapusi. Napa niku apik? Oh, aku iki jenenge salate ro apik. Nek salate apik mesti ra kelakon ngapusi. Salate bagus, jamake bagus, tapi nek dong dodolan sok ngulangi taker, ngurangi timbangan. Wailul lil mutaffifin alladzina idzaktalu al-ayah. Neraka wel panggonane wong sing tukang ngurangi taker, ngurangi timbangan. Mboten mboten? Muga-muga jamaah anajah mboten nggih. Liyane muga-muga merai sing isih ngaji. Nek aku ora percaya nek sakmene iki kok muni mulus kabeh kula ora ngandel. Jamaah anajah, pengajian anajah sebagian kata saking bangsa pasar-pasar. Nggih to nggih? Saking pasar-pasar, saking desa, saking dalam segala bidang wonten insyaallah. Cuma kula namung ngemutaken sing bagian tukang nimbang. Nimbang beras apike sing anget. Nek anget iku ora kepenak to? Nimbang sing anget, turu sing anget. Lho ora ngoten. Turuke sing anget aja kok anyes. Turu sing anget, nimbang sing anget, pancen apa? Ngekeki meteran. Bakul sandangan lek metri yo sing anget. Saenipun ngoten. Supaya apa? Maka sedaya menika mboten kesalahan kalian Allah Subhanahu wa taala. Mangangen-angen aja sampai duwe keyakinan
ngurangi sekosidik-sekosidik dong ini 10 kilo wis, ini nimbang malah mung songo ngapusi mboten? Iki sak kilo atau sak on ini dipengke-peng piro besok bakal dituntut kargus ya Allah na'udzubillah min dalik mirsak menikah kulana mengemotakan pengajian menikah pengajian Islam mengajar datang masyarakat supaya ukhuwah Islamiyah ingkang dipun peratusakan mboten masalah kelompok partai, parpol, ormas tidak, tapi mengutamakan ukhuwah Islamiyah. Islam apa wae monggo terserah, tapi kula ngajak dateng jamaah pengaosan aja melu werna-werna. Sadiki ngeten mawon. Nek ana wong Islam tok. Nggih. Ana wong Islam tok. Karo Islam sing diwarnai ana Islam NU, Islam Muhammadiyah, Islam Darul Arqam, Islam Al-Irsyad. Kira-kira panjenengan mangke matur karo Pak Kiai, kira-kira sing bener endi ngoten mawon. Wonten mboten? Ngriki wonten Mbah Kiai Mat Ahmad Watujongol. Wonten Watujongol nggih? Mangke dos sowan mriku. Tegese sowan matur karo Mbah Kiai, Mbah Kiai Ahmad Abdul Haq nika mukti nika kok nerangake sing sae menika mboten usah warna-warna. Kok Islam tok mawon niku kira-kira dos puni leres napa mboten napa kedah kula mlebu teng NU napa kedah mlebu teng Muhammadiyah napa teng Al-Irsyad menawi kedah mlebet dalile napa dasare napa paham mboten aneh anu mukti piye aneh keteranganipun ingkang kula tampi ora usah pernah-pernah Islam apa Islam tok mawon ra ana jaman Rasulullah NU iku gak ana. Menang Mekah mon saiki mboten nonton NU kok. Mboten nonton. Plateng Mekah niku mboten tau roh NU tulisane mboten wonten apa meneh wonge. NU gak ana Muhammadiyah gak ana. Mboten wonten. Di zaman Rasulullah yang tidak ada sekarang diadakan. Ini namanya bid'ah. Nek mukti nerangke bid'ah seakan-akan masyarakat ngecam mukti Muhammadiyah. Padahal mukti sama sekali bukan Muhammadiyah. NU tidak, LDI ora, apa? Al-Irsyad bukan, apa? Islam jamaah, oh dudu waduh, apa Islam tok inna dina indallahil Islam. Nana takwani ngeten, dasare mukti ngopo? Kok nganggo dasar Islam tok ora usah nganggo NU Muhammadiyah ora nganggo embel-embel, tidak. Secara dalil wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu niku Al-Qur'an perintah dateng kula panjenengan sedaya supaya kon i'tisam bihablillah maksudnya kon bersatu padu terus bukti bersatu padu ora oleh gawe golongan dhewe dhewe dadi amarallah bil ittifaq wan nahya 'anil ikhtilaf yadullu ala annal haqqa la yakunu illa wahida wa ma adahu jahlun wa dhalalun liqali ta'ala famadha ba'dal haqqi illa dhalal iku dasare moti kok ora nang NU Muhammadiyah ora nang werna-werna tidak sebab Quran ngejak kon bersatu Islam ke siji wae ora oleh digawe golongan dewi-dewi. Nah ini ayat wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu saya baca dalam tafsir Ar-Razi Fakhruddin Ar-Razi iki nuduhke barang hak iku mung siji ngaten yadullu ala annal haqqo la yakunu illa wahida sing bener iku siji Islam pirang-pirang tapi sing bener cuma satu wa ma'adau jahlon wa dhalalon selain satu selain benar pasti salah saliyane salah ke mesti bener saliyane bener mesti napa nggih napa mboten saya sekedar membaca tafsir Ar-Razi monggo panjenengan manggih menawi buka kitab ingkang sama waget prisanana sing bener ke jane Islam tok apa Islam NU tok mangke mengoleh nama disok nang akhirat adu bejo mboten mawon sing do NU do Muhammadiyah adu bejo karo wong sing Islam tok
khususnya kiai-kiai sing do fanatik karo partai, fanatik karo ormas, silahkan, tapi awas besok kalau Allah sudah menuntut. Na'udzubillahi min dzalik. Saya cuma mengajak masyarakat, tidak perlu kita masuk ke golongan ini dan itu. Silakan Islam, inna dina indallahil Islam, satu saja. Paham adan? Iki nek sing NU-ne jekek sengit kurung pengajian ngene. Yakin? Nek Muhammadiyah jekek ya sengit. Paling tidak kalau saya memberikan keterangan iki, semua orang NU yang ada di Indonesia benci sama saya. Gurung Muhammadiyah mesti benci karo Mukti. Gurung Sentral Arkom, Al-Irsyad dan lain sebagainya pasti benci insyaallah. Tapi Mukti dibenci manusia prek. Paham adan? Asal Allah orang benci. Yang sesuai dengan jalur-jalur Al-Qur'an, Quran, hadis, ijma dan qiyas. Mukti enggak bisa tanpa Quran, hadis, ijma, qiyas. Jalan ibadah kita menuju Allah, menuju ke akhirat yang bahagia, Quran, hadis, ijma dan kono ijma qiyas piye Pak Mukti? Nek ra nganggo ijma qiyas kita ora iso lek nglakoni agama Islam. Nggih, Mbakan? Ana jamaah sahabat ora ono ijma qiyas. Biyen ya Quran, hadis tok. Sawise sahabat ra ono, iki njur apa engko bakono sing mimpin sawise sahabat sapa tabiin, sawise tabi sapa tabi'in, akhire ora alim ulama. Paham sedaya nggih? Mula nek arep kepengin selamat, kepengin bener nderek apa ora alim ulama ussalaf sholihin. Aja manut kiai saiki. Ngerti mboten? Aja manut kiai saiki. Ngetos? Kiai saiki. Manuto kiai kitab salaf sholihin, ikutilah ulama-ulama ussalaf sholihin. Aja melu kiai sa. Paham adan? Ya wes, berarti cerdas sampean. Nek orang ngerti berarti ora paham. Aniki kula nyuwun kali sangat jamaah ngaos ingkang saking Watu Congo, saking Muntilan, saking pundi nika Blangkonan lan lingkunganipun. Sing ana kiyaine mangke mang tangletaken. Mukti nrangke ngaten nika dos pundi? Napa sing leres niku kula mlebu NU Muhammadiyah, napa Darul Arkom, napa kula sesuai kalih Quran mawon inna dinangin dallahil. Nang kula iki kuwi tok. Ora ana inna dinangin dallahil Muhammadiyah, ora ana. Mboten wonten. Agama yang diridhoi Allah Muhammadiyah tidak. Jare mereka ngomong, itu kan cuma organisasi aja, kok ndak apa-apa lek muni ngono. Sing NU ya padha wae. Wong gede cilik kula niku gogok nang lingkungan kiwa tengene NU. Ning mati bukan NU. Cuma hidup di situ. Ah terus tarung ngormoke alusuna wajamake jajane apa? Kabare wong NU ya NU. Mandang aku kumpul-kumpul karo Muhammadiyah, alusuna wajamake ya Muhammadiyah kuwi. Terus kumpul-kumpul maneh ana sing ngomongke nek NU ke alusuna wal jamaah. Nek ngomongane wong NU sebagian sing kula tampa nek ngarani Muhammadiyah, nek Muhammadiyah kudu alusuna wal jamaah ning ahlus sunnah limo ning ngono, ora ana wal jamaah. Oh, panjang iki goblok kabeh ngono. Sing pasti Quran mawon, Quran hadis. Ora ana kitab nerangake mlebu nang LDII Islam Jamaah Darul Arkom, ora ana. Inna dina indallahil. Wis dikutok. Ngerti lho, Allah itu gawe dunia itu terus kayak peraturan. Nggih. Peraturane Allah terus pundi, sapa sing melanggar dukung, sing taat swarga. Hukumane neraka. Iki sing gawe peraturan Allah. Banjur Allah gawe agama. Agama agamane Allah itu Islam. Tegese Allah itu ngridani karo agama Islam. Liyane iki digawe karo Gusti Allah ning ora diridani. Ngerti mboten? Allah iku membuat agama Islam dan membuat agama Nasrani, membuat agama Yahudi dan lain-lain. Tapi sekalipun banyak agama, ini yang diridai Allah adalah agama Islam.
wa may yabtaghi ghayral islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Mau wis inatina indallah Islam. Kuati meneh. Siapa orang yang memeluk agama selain agama Islam tidak akan diterima amal baiknya, dan besok di hari kiamat mereka akan jadi orang yang celaka. Nek ngono Nasrani Yahudi Kristen barangkali kafir, kafir. Wong Nasrani Yahudi kan besok mergo ora tau salat neraka kabeh. Lho Nasrani kok salat? Wong Nasrani kan tetep kon salat. Sebab apa? Kenapa peraturannya Gusti? Wong Nasrani kok ora salat dosa, ora zakat dosa, ora poso dosa. Nanging nek salat ora sah. Nah, sebabnya apa? Salatnya butuh niat. Mongko niat nek ora Islam ora sah. Mula kudu Islam. Kaya ngono iku digawe karo Gusti Allah. Ngopo? Ben menungso iki mikir arep milih sing bener apa salah. Lho ngaten lho nggih. Nek ngono Nasrani Yahudi dibuat, betul. Itu memang dibuat oleh Allah. Ngopo mbok Islam tok? Angone Islam tok, nerakane nganggur. Nggih, madan. Mula dikae Islam karo ora Islam. Kabeh iki sing bener cuma satu, Islam. Selain Islam tidak betul. Terus ae dereng. Iki agama. Masalah pengamalan. Cara hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min kulli alfin wahidun lillah wasairuhu linnas wali iblis. Gusti panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, setiap sewu manungsa iku sing taat kepada Allah dan Rasulullah cuma satu. Setiap seribu manusia yang taat kepada Allah dan Rasulullah cuma satu. Yang 999 ini semuanya mengikuti masyarakat, mengikuti iblis. Ini tidak menafikan siapa-siapa, sekalipun kiai sama saja. Orang nuduh ini ngono mukti ke bener, oh mukti itu belum benar. Mukti masih sama bapak-bapak, ibu-ibu, sami sedaya nggih. Kula tasih padha jenengan, namun kula matur wonten hadis Ibnu Katsir, tafsir Ibnu Katsir wonten hadis menapa karangan Imam Anai Banten menika Murahil Abid napa nika nggih nika ngaten, setiap sewu uang iku sing nglakoni taat nang Allah lan Rasulullah cuma binten, tegese sing nglakoni taat nang Allah lan Rasul kanthi taat sing bener. Sing taat ngono akeh, sing bener iku lho sing langka. Cedhak badan. Hadis saiki sing 999 iki sing akeh melu obyeke masyarakat, melu obyeke iblis. Milih sing siji apa sing turahan? Satu atau 99? Kok 99? 990? Nah, iki kira diukur. Nek ngono, Islam itu betul. Tapi sing nglakoni iki guru mesti betul. Sing do taat nang Allah akeh, ning sing betul-betul taat sesuai dengan konstitusi Islam ini belum tentu semuanya. Siji taat, sing lorone telune ora. Lah kula sampeyan sedaya milih sing napa? Milih sing taat napa sing mboten? Estu? Nate sok goroh napa mboten? Wah ya ora pati taat nek kuwi. Goroh tahu. Muga-muga lek goroh lali mon nggih. Dilalekke. Goroh kenging mboten? Sholat wajib, sholat duhur wajib, napa badan? Asar wajib, napa badan? Sholat tahajud? Ora sunat. Ora sunat gini lakoni kira-kira apa napa badan? Sampun ajeng napa dereng? Insya Allah muga-muga ngoten nggih. Kula sampun nuwun sami-sami nerangaken, arepa wong miskin wong fakir dipangiringi rezeki cuma mesitik nanging syukur alhamdulillah nggih badan, semakin banyak syukuripun semakin cinta pada akhirat. Niki mang titene mawon, semakin orang itu banyak harta
banyak duitnya, terus akhirnya tidak disertai dengan kesyukuran, pasti akan melaksanakan kemaksiatan atau pelanggaran. Arepa miskin, arepa fakir, duwite cukupan tok, pas-pasan saiki golek, sesuk entek saiki golek sesuk. Biasa to ngene iku. Kadang-kadang gali lubang tutup. Umum. Niki yes umum iku ora iso apa-apa. Sing penting muga-muga kita sedaya waget syukur dhateng Allah. Ngaten nggih? Oleh sithik syukuri supaya apa? Semakin orang itu syukur, pasti akan lebih senang pada akhirat. Niki mangan-angan. Wong iku kapan oke syukure, semakin banyak senang akhirat. Oke bandane ora tahu syukur, mesti cinta dunia, benci akhirat. Senenge mung sithik. Merga apa? Oke senenge donya tanpa didasari syukur. Maos istighfar mbiyen nggih. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan maqbula. Astaghfirullah bal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Ta'atu ing Allah lan ing utusani, aja padha rebu tan kedudukane, munda date kering keh kekuatane. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Kapan wong wis padha rebutan pengaruh lan kedudukan saha artane, mesti pecah belah tunggu rusae. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Hai kaum muslimin, Allah wis ngendika supaya kita padha sabar, tambah ngati-ati nrimo lan waspada. Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khotaya, rabbi zidni ilman nafi'ah
bani amalan maqbula. Syair menika saya ambilkan dari ayat suci Al-Qur'an, atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabari hukum was biru innallaha ma'as sabirin. Napa maksudnya? Taatlah kepada Allah dan utusane. Ngaten ta nggih? Taatlah kepada Allah dan utusannya. Wa la tanaza'u, aja rebut kedudukan. Ini yang bilang Al-Qur'an, wa la tanaza'u. Aja padha bendeng ceweng, aja padha rebut kedudukan, rebut pengaruh. Fatafshalu wa tadhhabari hukum. Nek wis kaya ngono padha rebutan kedudukan, padha rebutan kursi, iki mengko ndadekke ringkih agamane. Ndadekke pecah belah, ndadekke keringkian umat. Laras napa mboten? Endi-endi ana kericuan? Di mana ada keributan? Di mana ada kepasulayan? Iku mung sebabe masalah dunya. Lha dunya kapa? Contone kedudukan, kursi, pengaruh, pemimpin. Delok mawon kita rakyat delok DPR nika. Ngertos DPR to? Ngapa kok ribut kaya ngono? Iki terapno Al-Qur'an. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabari hukum. Sudah berapa ribu tahun Al-Qur'an komentar. Aja ada rebut kedudukan, ada rebut kursi, kedudukan, pengaruh lan liya-liya. Mengko ndadekke kisru. Delok kita sebagai masyarakat, rakyat jelata. Delok wakil-wakil rakyat, apa pantes kaya ngono ya? Kira-kira pantes apa mboten? Disuruh TK lagi. Itu enggak betul, ana wakil rakyat kok kebajingan. Bukan kok koyok, melebihi bajingan kalau seperti itu. Nek bajingan wajar. Celalek gelutan ke bajingan wajar. Umum. Nggih mboten? Nek DPR kok bentrok niku ora kelakon nek ora masalah donya. Mesti masalah politik. Lho politike donya. Mula kula samatur, al ulama warasatul anbiya. Idza lam yukhalitu sultana wa yudakhilud dunya. Ulama sebagai pewaris para nabi. Selama para ulama itu tidak intim kepada pejabat pemerintah. Ngoten, jangan intim dengan pejabat pemerintah. Fa idza khalatu sultan wa dakhalu dunya faqad khanu rusul. Apabila mereka seorang ulama intim kepada pejabat pemerintah, terus mengikuti masalah dunia seperti politik dan lain sebagainya, ini berarti mengkhianati utusan Allah. Saiki akeh kiai do mengkhianati utusan-utusan Allah. Sing donang DPR kaya kiai-kiai pirang-pirang. Ning kiai wis dicancang. Kiai wis dimasukkan kebun binatang. Nggih, Mbak? Ya kita lihat sendiri, kiai kalau namanya kiai, seorang ulama sudah masuk ke pegawai negeri, pejabat pemerintah bagaikan harimau yang sudah masuk di kebun binatang. Betul? Wibawanya habis. Loh, kiai itu ibaratnya macan. Yang menjadi raja hutan adalah harimau. Iya kan? Sekalipun harimau itu masih kecil dan itu masih liar, sudah tentu sangat wibawa. Tapi kalau harimau itu sudah masuk di kebun binatang, sudah menjadi tontonan bukan tuntunan. Betul kan? Macan kewek senang kebun binatang yang gembira luka, iki wis gawe tontonan tok, kesambit-sambitan cah cilik. Ngeten? Ana kacang wehke, ana pitik mentah wehke, dadi nang kono wis jatahe nang kono kuwi. Ngertos nggih? Kiai nek wis dadi pejabat, dadi pegawai negeri, jadi legislatif, lapis legit, mengkoh ibaratnya kaya dene macan sing wis kaya kebon binatang. Coba mangangen-angen. Sampeyan duwe kiai. Kiai yen wah ora kena apa-apa, masih angker.
madang saya suwe-suwe kowe Pak Negara, Pak Pemerintah turun akan pemilu ngejak nang partai. Kei duit, seseli duit. Kei duit, seseli duit. Sejuta nggih, rong juta nggih. Suwe-suwe beberapa juta, 10 sampai 50 juta. Nek kei 1 juta wis perengat-perengut. Mergo apa? Kurang akeh. 10 juta, 50 juta oke ngguyu. Teko pejabat kei 1 juta tok. Wis rada sinis. Nggih mboten? Nah, iki tandane iki wis ilang kewibawaane. Nek kiai-kiai ilang kewibawaane, Islam akan hilang juga. Sebab yang membawa ilmu agama yang dipimpin oleh para ulama. Ulama ini lho digawa dening para ulama. Lah ulamae kok kaya ngono. Anjur piye to? Apa ora lah karo pejabat? Bukan kok entuk. Sebaik-baiknya pejabat itu pejabat sing nyedak nang kiai. Pejabat ngaji, apa-apa pejabat. Tentara, polisi ngaji, apa-apa tentara, apa-apa polisi. Pejabat gelem ngaji, iku apa-apa pejabat. Ngaten? Ini ono kiai kok seneng-senenge nyak-nyakan karo pejabat, iku kiai elek. Ngaten? Pak polisi ini kira-kira mudeng enggak kamu ya? Iki jane Pak polisi iki piye nggih ngomong ke apa? Ya ngene iki rungokke wae Pak polisi. Jadi Pak polisi kok gelem ngaji berarti api-api polisi. Ning saiki. Asesor aku mbok, aku ora ngerti maaf. Mohon maaf. Ini yang saya dengar sekarang. Semoga besok lebih bagus lagi. Saya bicara pakai hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Api-api pejabat, api-api umarok sing gelem nyedak nang para nggih mboten? Iku sing api-api. Ning bali aneh, wasyarrul ulama alladzina yatunal umara. Ala-alae ulama iku sing nyedak-nyedak nyak-nyakan nang pejabat pemerintah. Contoh mawon. Upama mukti iku karo Pak Bupati takon, Pak Bupati ndak tasih wonten lowongan. Lowongan apa Pak Kiai? Anak kula niku dereng gadah gawean, mbok nyuwun tulung anak kula niku goleke gawean. Iki kiai elek, bajingan iki kok niki. Ini sudah kayak jelek seperti ini. Ini dalam agama Islam sudah jelek. Anjuk piye? Ora usah kaya ngono. Bantu pemerintah, bantu wah ning aja sok nggunakake, jangan memperalat pejabat pemerintah, ndak baik. Kiai sing nyak-nyak pejabat pemerintah tetap jelek. Apa menene pemerintah atau pejabat teko nggo montor apik, duwite akeh. Monggo. Kayak kursi. Nggih, Mbak. Asing teko ming dol kiyo. Gawane kebo. Duwite kosong. Salaman wis munduk-munduk kempes. Akhire terus mundi? Kiai ini wah iki ora patek nguntungake iki. Yes, kowe ngono wae. Dalam pundi Pak Kiai? Kowe kene. Lho nika kok sami mriku oh seje Kiai. Tau beda iku. Kowe bagian isor. Mergo ora nggawa duwit. Lah ini tentu ada diskriminasi. Ndak boleh seperti itu, ya. Ndak boleh. Mila pengajian moti sama nggih sing kiai nyai padha dados tunggal ngajari apa? Ngajari besok nang ora-ora maksa kita dadi siji, saiki tetep dadi siji muga-muga besok dadi wong sing kumpulan apik sedaya nggih. Niki kula takon napa ngangen-angen. Sing wis biasa ngaji karo moti pun biasa, sing gurung tahu lho. Coba Pak Kapten, Pak Polisi, nggih. Niki saking pejabat, nggih. Oh, samar tak garap, eh. Rapopo, kowe ngaji kali kulo niku fair mawon, nggih. Fair. Sinten mawon, kulo nerangke fair. Masalah NU, masalah Muhammadiyah fair. Kulo matu kali panjenengan sing duwe kiai takokno nang kiai. Dasare moti kok ngeten, niku leres napa mboten? Sampai nek ragu-ragu kali kula metu resmeng dadi golongan anajah. Niku mawon gampang. Ning sok wani tumprang karo kiai-kiai. Ngoten mawon arep moti gano balane ra apa-apa. Sing bener ke Islam tok, apa Islam NU, Islam Muhammadiyah?
Waniku mau sing diomongke NU lo mama dia mulane kali kalau dor sengit luah. Ora apa-apa. Awang zaman Rasul ora ono kok. Mila kita kembali, aja fanatik. Apa definisi bid'ah? Bid'ah ada berapa? Ada umum dan khusus. Masing-masing ada pemerinciannya. Ora ngoten nggih. Ana kepeng ngaji biasa nang mamrebo insyaallah terangke ngon bab 72. Nggih mboten? Tetep. Kula sing pokok ngajak dhateng panjenengan ukhuwah Islamiyahipun. Ana wong NU Muhammadiyah ben awak dhewe ra semeng melu mlebu. Ning sing penting sing apik mawon. Ngoten lho. Goleki rukune niku mawon. Islam NU monggo, Islam Muhammadiyah monggo. Aku tak sing ora. Nang ngoten nggih, apa Islam tok wae. Mergo apa Quran hadis ora ana tuntunan kemlebu nang golongan kuwi. Nek ora ana mesti bid'ah. Ngertos dereng? Pun, wau kiai sing donang pemerintah iku diarani kiai napa? Kiai napa? Elek. Yo kiai kandangan ngono wae ra gampang. Kiai iki nek wis dikandangi ra iso berjuang, bukan kiai tuntunan, tapi kiai tun. Sudah ada yang seperti itu. Kiai ketate kaya apa? Nyun sewu lho, upamane mukti iki keras. Mukti niku napa? Keras napa badan? Apane sing keras? Iki mesti anune iki angen-angene wong mesti beda-beda iki. Mulane ngono timbule iki. Keras dalam hukum. Memang sapa-sapa do ngarani terserah. Upama mukti kok dadi DPR, ngluntung kerase. Ngerti mboten? Mula kula wedi tekan kiamat jo ngasi. Anak putu kok dadi DPR, aja ngasi. Ngopo? Wedi. Lho DPR dian perwakilan rakyat, wakile rakyat lho. Ora aneh-aneh, tanggung jawabe gede. Apakah betul mereka DPR satu memikirkan rakyat? Apa mesti mikirkan rakyat? Tidak. Nek pancen betul-betul memikirkan rakyat, ora kelakon bentrok. Ora kelakon, kok bentrok justru lek arep masalah kepentingan pribadi atau kepentingan kelompok atau kepentingan lainnya. Ikilah nek aja ngerti. Politik iki kok ngono kuwi. Lah kok iki ora semeng sok dipilek, DPR gombal-gombal kuwi ora semeng pilek. Paham nggih? Deleng-eleng sampean sedaya pun do ndelok TV. Sampun nggih? Itu ditayangkan seluruh dunia ngerti semua. Dunia mengerti bahwa DPR Indonesia itu sekarang seperti TK semua. Harus belajar lagi. Sangat memalukan kepada negara lain. Apa kau yang meniku luwes dadi wakil rakyat? Luwes nama mboten? Wis, ora luwes. Ya saiki kaya ngopo? Awak dhewe serah senang. Do percaya kar dhewe. Mbah sing PDI, apa PKB, apa PBB, apa P4, apa P5 terserah. Wis, sing penting sak ninge temawan. Kula ngajak nyaket mawon dateng ingkang Maha Kuwasa. Niki sing paling sae nggih. Wis kono ben kono resiko dhewe-dhewe, kula pengen sedoyo nyuwun dateng Allah. Kono rekoso terserah. Sing penting awak dhewe nyuwun dening Allah muga-muga kita sak keluarga paringi enak lan kepenak lan DPR iku muga-muga glek paringi sadar. Ngertos to mboten? Taato ing Allah lan taato utusane. Nggih mboten wau? Kapan wong wis padha rebutan? Lah kuwi wong wis rebut kedudukan, rebut pengaruh, gendro nggih mboten? Delok saiki mang praktekke. Syair kula ingkang nukil saking Al-Qur'an monggo panjenengan praktekke. Bener apa ora mukti kuwi? Oh, DPR kok do kaya wong koncling. Ngetas wong koncling niku. Ah iki. Ana sebagian memang ada akan menggolengkan presiden, nah semonggo. Kita orang ngerti pemikiran presiden itu tidak sedikit. Nggih mboten? Yang penting kita sebagai warga negara Indonesia mendoakan kepada semua pejabat pemerintah dari presiden sampai bawah
didoakan semoga mendapat petunjuk dan pertolongan Allah. Baik yang ada di legislatif, kita doakan yang baik, semoga tidak jadi orang yang kecil lagi sebagaimana TK. Nek kula penyengasan dulu niku wisin ati niku rasane masya Allah kok ngono kok dipilih nggih mboten. Dereng-eleng so nek pemilu meneh DPR konceling kabeh ora usah pilih nggih. Arep ana calon bupati, calon wali kota kok elek ora usah pilih. Saya sarankan kepada semua masyarakat. Iki meh calon ana pilihan wali kota, bupati nggih wonten. Nggih mboten? Sing pilih sing apik mawon. Senajan ahli ngaji nang pondok An-Najah, tapi kelakuane ala ora usah pilih. Niki mawon. Oh, wong ahli sregep ngaji nanti nang Karipan. Oh iya, oh, mempeng ora tau telat ngaji terus. Ning kelakuane elek, aja pilih. Senajan ora tau ngaji nang Karipan, ning kok bagus, kelakuane apik, agamane apik. Dah, silakan pilih. Nek ngono mesti mengutamakan agama. Betul, agama yang saya utamakan. Bagaimana dengan agama bagus? Bagus ya. Dengan negara bagus? Bagus. Oke, silakan pilih. Ana kadang-kadang sebagian ahli ngaji ngajine mempeng, terus salate mempeng, ngapusi mempeng. Kok tegel ngono nggih? Tegel kepepet kok ngono rasane. Ya Allah. Lah kalau mau kula nerangaken, muga-muga kita waget nyaket dhateng Allah, nggih. Bisa wae kula dhateng Allah, panjenengan sedaya dhateng Allah, mageta kumantil. Ngertos to ya? Ngeten lho. Wong niku nek seneng ra kumantil banget to. Ana wong duweni pacar. Pacar ngertos? Pacar ke yo tonangan. Apa jenenge kae? Calon, ngerti nggih. Iki nek wis padha disenengi, biasane ora urus dina mon dos pundi. Kumantil-mantil mboten? Lah, senenge kula panjenengan dateng Allah bisa ngatem nika. Saken mboten? Nek betul-betul kumantil, tetap aman selamat. Estu menika. Nanging nek ora, ya wallahu a'lam. Nek kula maca nang kitab ngeten. Ana cerita wong Arab iku pacare ilang. Pacare ya tunangan calone ilang. Mbok gondol keong, mbok gondol apa? Lah pada satu saat ngelamun bengi-bengi ngelamun. Pacarku kejane nang ndi? Nek godhok sing gondol sapa? Aku rung tau roh sing nyedaki pacarku kok iki lungoke saiki karo sapa? Bingung. Bengi-bengi padang bulan, ketapeti pura bintang. Bintang, mbok yo aku ditulungi. Endi to saiki pacarku nang ndi, nang negara ngendi? Mbok aku lapurno, lapurono, kandanono, engko tak paranane. Iki rak jenenge wong nesta banget. Mergo apa? Tresno banget karo. Nah, ngeten lho, unine ngeten. Ora klir ngeten. Ya sahibi kuntu fid dunya ghariba. Kos aja Allah Allah. Aja asal bahasa Arab di Allah Allah. Nek walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ganjaran yang metu. Nggih madan, iki enggak pacaran kok. Ya sahibi kuntu fid dunya ghariba. Kose artine ngene. Waduhai sahibku, sahabatku, aduhai cintaku. Ora ngerti nggih? Ya sahibi kuntu fid dunya ghariba. Aduh kekasihku, aku hidup dalam dunia sebatang kara. Lo ngomong kan Allah ngono. Kleren apa badan? Lah mana aja muni Allah. Kose. Udallah habibi janib ilal buldan.
Qara Allah yuk. Ya nujuma fis sama anta nurul layali bimahali habibi bi ya sahibi. Nangis. Ya wong nangis e wong cinta ra ngono kuwe. Nggih badan. Ya sahibi wahai kekasihku. Aku hidup dalam dunia sebandang kara. Oleh karena itu wahai bintang-bintang, carikanlah di mana kekasihku, di negara mana kekasihku. Tolong laporkan padaku. Utlub habibi sini ila budan. Ya nujuma fis sama anta nurul layali bimakal habib. Wahai bintang-bintang di langit, kau adalah sebagai penyinar alam. Nurul layali, penyinar malam. Carikanlah di mana kekasihku, tolong sampaikan kepadaku. Malah saking akhir-akhir, wahai batu, kenapa kau bisu? Layong watu ora bisu kok ngendi? Gimana? Akhirnya nek wong kranjingan iku sok kayalen. Sejen edan-edan karo Gusti Allah. Iki ngibaratke wong iku nek seneng karo Gusti Allah nang dinggon parani. Kapan mati salat? Salat. Gimana? Nanti kon karena sudah cinta kepada Allah lah senenge kita nang Allah sak bisa-bisa kaya senenge manungsa dateng manungsa sing wis dadi kesenengane ra ngoten paham sedaya nggih kira-kira jenengan saged mbayangke saged mboten sampean ibu-ibu sing pun sepuh-sepuh biar nanti pacaran dereng nanti serem napa mboten ono pacaran kok serem nih nanti. Bapak-bapak, ibu-ibu monggo mau sedikit rumiyin nggih. Tak balik ke jam wis tak atur. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaik. Monggo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Para sedulur kakung lan putri padha sregep rajin ngaji kanggo sangu urip mati sowan ana ngersa ilahi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah subhanallah alhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Sang mati tutup pondok tengkal sawah ingkang ombo nanging iman kang sampurno lan Islam ingkang utomo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Sekarat pati pangat larani sebab naliko uripe ing donya akeh dosane marko akeh main judine. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah wa atubu ilaih. Parmangkono lagi romongso karape nyuwun ngapura lawang tobat wis ramengo kari nunggu mlebu neraka. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah. Astaghfirullah wa atubu ilaik. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Acara inti ini dari baru ekstra. Ini acara inti saat ini nggih. Terus kena pembuatan tekan maghrib. Lasaran di saniki wis manjing asar ngazam sholat asar. Nggih, kula ngemutaken dateng ibu-ibu wonten pundi kemawon, khususe ibu-ibu aja lali sangu alat sholat. Nggih. Kosmetik akeh lengkap nanging alat sholat ora kleru, nggih. Nek dadi jamaah aja utamakan menika nggih, kesen dadi ayu lahir batin. Mengko jumeneng sedaya nggih. Kita untuk sareng-sareng. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawat Allah alaik ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawat Allah alaik الشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قد يا وجه السرور يا النبي سلام عليك Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik Anta syamsun anta badru Anta nurun fauqa nur Anta isiru wa ghali Anta misbahu sudur Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Salawatullah alaik. Dungo sareng-sareng ya. Kita saat ini mangsane dungo ngemut lintu-lintu prai rumiyin samenika nggih. Mengko deling-eling meneh monggo tapi dungo kita sedaya utamakno khusus ingkang khusus dhateng Allah nggih. Saderengipun ngaturi pengumuman rumiyin insyaallah jumlah ingkang badhe dateng kula laksanakan wonten ing Bandungan, lapangan Bandungan insyaallah nggih. Lajeng saderengipun kula mandhap bilih wonten klenta-klentunipun atur kawula dhateng sedaya masyarakat khususipun dhateng bapak pejabat pemerintah sipil TNI nipun, bapak camat, bapak kepala desa, kapolsek sedaya pejabat pemerintah kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah ugi sedaya masyarakat jumoyo lan lingkunganipun kejawi kula nyuwun pangapunten dhateng panjenengan muga-muga paring ana tentrem sedaya nggih. Monggo kita sareng-sareng donga ben kabeh paring tentrem ayem sedaya nggih. Keluargane kula panjenengan sedaya dados golongan ahli swarga sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha jamil sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jamil khairil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ya ghani ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud aghnina bihalalika an haramik wa bitu'adika ma'asyatik wa bifadrika amman siwak. Allahumma ya Allah, kita nyuwun datang panjenengan, kita nyuwun datang panjenengan Gusti. Mugi kula lan jamaah ana jam menika ingkang semonga sekalian kula pun paring ana ngapunten dosanipun, pun paring ana pangapunten dosanipun, paring ana tetep iman islamipun, paring ana berkah yuswanipun, paring ana berkah rezekinipun, paring ana tentrem keluarganipun, kanthi katuper kelan ridho panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun datang panjenengan ya para alim ulama waget bersatu padut negakaken agami panjenengan li'i'la'i kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun datang panjenengan mugi negari kita Indonesia enggal paring ana aman tentrem ayem masyarakatipun sedaya pejabat pemerintahipun kuiso aparatipun pun paring ana pitedah sedaya, pun paring ana pitedah sedaya, paring ana kawilujengan sedaya kanthi pitutur berkalan ridho panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan kula sawadya bola kula sedaya mugi dados kekasihipun panjenengan, dados kekasihipun panjenengan, dados kekasihipun panjenengan wonten donya lan akhirat, singgo dados golongan ahli swarga sedaya waket kempal ke ambil amburan salin, waket kempal kalian ambil amur salin para sahabat lan tabiin, para ulama ulamilin dan para awliya ularifin fi jannatin na'im. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan kula lan tiyang ngangos sekalian kula ingkang sepah lan ingkang anem paring ana wilujeng sedaya donya lan akhiratipun, paring ana berkah rezekinipun, paring ana gampil rezekinipun kangge saung ibadah dhateng panjenengan, paring ana sukses cita-citanipun, paring ana sukses cita-citanipun, paring ana sukses cita-citanipun karib kita berkelan ridho panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan mugi masyarakat Jumoyo lan lingkunganipun dipun dadosaken masyarakat ingkang sae, masyarakat ingkang tentrem ayem waket ngibadah dhateng panjenengan sedaya ya Allah kadhip katur berkelan dhateng panjenengan. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Setelah lepas nyuwun pangapunten ingkang kathah kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rasul Allah salam alayka ya Rabbi anshani wa antaraji ya Rasul Allah salam alayka ya Rabbi عن شاني وأنت راجي.